Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. An Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sa'id bin Abi Waqqas wau sami itu krungu sapa ingsun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi ini satemene ingsun la alamu iku yekti aweh weruh sapa ingsun alimatan ing kalimah utawa ing donga la yaquluha kang ora ngucapake ing kalimah iki mau makrubun sapa wong kang lagi susah illa furija kedua angin den ilangi anhu saking makrubun. Kanjeng Nabi ngendika, aku arep ngulang awakmu maksudnya para sahabat iku. Ya kuwi donga sing donga mau umpama kok diwaca wong sing lagi susah. Diwaca wong sing lagi prihatin, uripe ra kepenak, duwe kakean masalah illa furija anhu. Wong mau bakal diilangi kesusahane, diilangi keruwetane sing ruwet-ruwet. Niku selot diilangi karo Gusti Allah. Kalimatu akhir rupane dongane dulur ingsun Yunus sallallahu alaihi wasallam, rupane Nabi Yunus sallallahu alaihi wasallam. Donga iki ya kuwi dongane Nabi Yunus, dongane dulurku dhewe maksud saudaraku dhewe padha-padha nabi iki Nabi Yunus. Fanada fi dzulumati fanada mongko ndonga sapa Nabi Yunus mau fi dzulumati ing dalam pira-pira peteng nek cara sejarah niki di dalam pas diuntal liwak rene. Nabi Yunus dalam sejarah kan diuntal liwak. Jenenge diuntal liwak berarti nduk jero wetenge iwak mau, dadi di dalam kegelapan. Pas nduk jero iwak mau lho piyambake utawa panjenengane Nabi Yunus ndonga. Pas lagi kesusahan ndonga, dongane ngaten iki. Ana satemene san la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Kuwi dongane gedhe wae. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa ora ana pangeran kang wajib disembah illa anta kejaba panjenengan. Subhanaka moho suci panjenengan. Ini satemene ingsun kuntu iku ana sapa ingsun iku minadz zalimin, iku setengah sange pira-pira wong kang nani kaya kabeh utawa zalim kabeh. Warahu at-Tirmidzi an Sa'id qala Rasulullah sallallahu ta'watu dinun ida ta'arabahu wa fi badal khut. Dadi donga iki wau diwaca dunun di dalam nalikane nggone jerone wetenge iwak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Lam yad'um biha rajulun muslimun fi syai'in qattu illa istajaba lahu. Dadi ana wong gelem ndonga karo donga iki mesti diijabahi. Kudungane wa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Diwaca niku. Lagi kesusahan utawa lagi ruwet-ruwet duwe masalah pemane kok kakean problem hidup utawa ekonomi utawa kerohanian sing peteng-peteng, mungkin perjalanan rohani lagi ruwet itu dadi ora padang-padang niki diwaos. Kula riyen nate dijazaya niki cerita cedak tular mawon. Donga niki la ilaha subhanaka inni kuntu minadz zalimin niku nek ngijazayai diwaca ba'da jam 12 bengi. Berarti peteng tenan iki. Diwaca lho peteng-peteng mawon. Dadi pas sampeyan donga iku ora usah nguripno lampu. Diwaca sakbare jam 12 bengi. Ring maca ping 70 nek Yai Maraidi. Niki diwaca terus insyaallah keruwetane kesusahane gitu ae sing bangsa
rezeki, bangsa didik anak lan liyane insyaallah diparingi padhang karo Gusti Allah. Ku diwaca di tengah dalu. Nek ijazah ayu nggih, tapi nek teng mriki kan mboten wonten keterangane. Ku diwaca ping 70 kali. Tiap dalu. Jadi kudune istiqomah wong jenenge ndonga. Ora nek bar kasil maksude terus ditinggal mboten. Jadi istiqomahi ngoten. Begitu saja. Gede-gede mawon. Al-Fatihah.